iki anu Oke, bayari. kasane aku sob yo. Aku anggone manganku ora di dhuwit ta. Ya ndi tak ngene tak. Ora lah timbang. Yo akeh-akeh ngene cah. Abang-abang. Wes nyo, tak tuku 10.000 ae. Oke teman-teman, seperti biasa sebelum kalian menonton videonya, di sini saya mau memperkenalkan aplikasi Binomo ya teman-teman. Aplikasi penghasil uang yang cepat dan mudah teman-teman. Kalian bisa tahu di sini di belakang saya adalah teman-teman saya. Ini kita habis syuting ya teman-teman. Kalau habis syuting biasanya kita itu lesu, lapar, haus, letih. Nah, pastinya kita harus membeli makanan dong untuk teman-teman ya. Kalau membeli makanan pasti kita membutuhkan uang atau dana teman-teman. Nah, di sini saya memainkan Binomo supaya saya tidak kehabisan uang untuk stok beli makanan ya teman-teman. Nah, tanpa basa-basi di sini kita langsung saja mainnya Binomo ya teman-teman. Oke teman-teman, cara bermainnya itu gampang ya teman-teman. Kalian bisa lihat di sini saldo saya 9.800.000 rupiah ya teman-teman. Oh iya, jika kalian mau mengisi saldo di sini kalian klik tombol kuning di sini ya teman-teman. Nah, kita tunggu. Nah, di sini banyak sekali bank-bank yang bisa kalian pilih sesuai keinginan kalian ya teman-teman. Nah, pokoknya gitu aja ya teman-teman. Kita langsung saja main ke Binomonya ya teman-teman. Nah, di sini cara bermainnya itu gampang. Kalian pilih investasi yang kalian inginkan. Di sini sebagai contoh saya ambil 1.400.000 ya teman-teman. Biar gampang lah. Oke, kita perkirakan naik apa turunnya garis ini ya teman-teman. Kalian nggak usah terburu-buru teman-teman. Tapi di sini saya memperkirakan apa ya teman-teman? Turun teman-teman. Oke. Kita tunggu aja teman-teman, semoga aja prediksi kita itu benar ya teman-teman. Oke, kita tunggu. Kalau benar, kita akan mendapatkan uang sebesar 1.800.000 ya teman-teman. Kita tunggu aja ya teman-teman. Ayo, semoga aja turun ya teman-teman. Nah, kalian bisa lihat di sini. Kalau bisa benar tebakan kita akan mendapatkan uang sebesar 1.800.000 rupiah teman-teman. Kita tunggu ya teman-teman. Nah, kita bisa tunggu teman-teman. Oke teman-teman, kalian bisa lihat ini ya teman-teman. Kita mendapatkan uang sebesar 1.820.000 rupiah teman-teman. Gimana teman-teman? Gampang? Nah, gampang sekali kan teman-teman, langsung mendapatkan uang dengan hanya hitungan menit teman-teman. Oke, jika kalian minat dengan aplikasinya, langsung saja kalian cek link di deskripsi yang saya sediakan teman-teman. Langsung saja kalian lanjut menonton videonya ya teman-teman. Iya Pak, belum lagi? Iya le. Ada Pak. Niki bukannya Pak Sinyo ya Pak? Mosok iya. Loh. Iya le. Apa nih gini? Apa anu mergawe kene dene? Boten ngertos ya Pak, tapi pakai enak comang sampean ngeten. Gebel dene le saiki le. Cobi tak ngerti Pak. Pak. Yo. Tunggu Pak. Pak Sinyo toh? Kamet. Nggih, kula Kamit. Jeneng Pak Sinyo? Heeh. Loh, Pak Sino. Lho, lha apa kok jenengan teng mriki? Nganu apa nama kerjaan kene memang nunggu bos ya. Oh, ngoten nggih. Teng mriki wonten kok, Pak. Pekerjaan kok, Pak. Wonten lowongan kangge kuli. Lah kok awakmu ngerti, Mas? Alhamdulillah, Pak. Kula dados mandor teng mriki, Pak. Mandor kene, Mas. Nggih.
Loh, Pak. Jenengan aja nang pundi? Aku gak pati kerja ning kene, Met. Loh, kok mboten pantes niku wonten napa? Eling kae tok. Yen tak sia-sia kowe. Masa aku arep kerja ning nggonmu. Kaya ora pantes. Wes go, Pak. Masa lalu ya masa lalu, Pak. Saiki ya saiki. Dadekke masa lalu nu kangge pembelajaran, Pak. Dan supaya urip kene iki luwih apik ke depane, Pak. Sampun kula sepurani sedaya, Pak, kesalahan-kesalahane panjenengan. Kula ikhlas, Pak. Ikhlas lawe batin, Pak. Ngono niku. Yo, suwun monggo jaman. Nggih. Suwun Pak Arif. Yo ngene kowe ngene saiki kan kowe jare golek kerjaan, Nggih, Pak. wis ditampa mantuku ning perusahaan iki. Yo aja kok baleni neh kelakuanmu sing ala kaya biyen kae. Nggih, Pak. Nek kowe isih sesuk ning kene kok kelakuanmu isih ajeg kaya biyen. Yo mantuku terpaksa takon mencat kowe neh. Ben dadi gembel. Wes go, Pak. Sampun, Pak. Ben lupakan wae, Pak. Insyaallah, Pak. Sinyo saged niki kok, saged tobat kok. Yo tapi sing tenanan nek kowe tobat. Bisa. Durunge yo aku matur suwun, Met. Pak Arif. Nggih. Aku bakal aja tenanan kok, ora kaya kae. Amin. Insyaallah aku tobat, Pak. Amin. Insyaallah. Kena dipercaya omongan. Insyaallah, Pak Arif. Wis. Oh. Nggih, Pak. Nggih. Sing tanglep. Kabare Dek apa kali Mas Sobek pripun? Ya alhamdulillah, Met. Apik-apik ae ning omah iki. Tapi jenengan kok pakaiannya compang-camping ngeten. Sebenarnya wonten napa? Ngene, Met. Perusahaan iki bangkrut, Met. Kebakaran tak kabeh benda dunyaku. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yo mungkin naik iki bendune Gusti Allah, Met. Asap kanggo aku. Mungkin aku kulino uripku sombong. Wis piye maneh? Cinta kabeh. Oh, nggih, Pak. Lah sakniki jenengan tinggal teng ndi? Aku ngontrak, Met. Kontrak, Pak. Ngontrak. Kalih Berapa? kulum, Pak. Kulo taweke, Pak, kulo pengen silaturahmi, Pak. Emang kowe elek ini. Mboten napa-napa. Jenengan kerja mulai sesuk wae, Pak. Sakniki kulo kepengin silaturahmi kalih Dik Rafa niku. Kanto kalau, Pak? Yo wis ora apa-apa. Nggih, Pon, Pak. Ora apa-apa, ayo. Kulo niki kulo taweke mawon nggih. Pak, kulo nutup kulo nggih, Pak. Kulo mboten saged ngomongi jenengan luwih panjang, Pak. Kulo pengen silaturahmi lah, Pak. Pengen ngetos keadaane niki keluargane Pak Sinyo. Oh ya wis ora apa-apa, Lek. Bapak yo sedelok meneh ya arep moro ning kafe ana rapat. Apa to, Pak? Oh. Jenengan udah golek manajer to, Pak. Lah ya iki lagi bahas iku, masalah iku. Nggih, Pon, Pak. Kulo ajeng nyuwun pamit nggih. Iya, hati-hati. Assalamualaikum. Nah, Pak, monggo, Pak. Nah, Pak. Mari Arif. Ya monggo-monggo Pak Sinyo.
Apa kowe anu tenan kepengin bantu bapak dadi kasir sementara ning kafe iki? Nggih to, Pak. Lah pripun daripada ting dalem kula mboten nonton kegiatan ya, Pak. Iya. Ditinggal Mas Kamit kerja terus. Daripada gabut ya. Nggih. Nah, iya. Mending kula teng mriki bantu bapak to. Ya kowe lah ya wis pinter ngene kok. Iki mau dino iki mau iki? Nggih, niki pemasukan dinten niki. Wah lumayan nih, mau rame berarti. Nggih, alhamdulillah rame. Tiap hari wonten kenaikan lah. Pak. Yo pokoknya kena iso ya, Nduk. KPN kene ben dikenal wong, kok kowe gawe terobosan menu-menu baru apa engko buka ilah musik malam minggu. Beres, Pak. Ya ora ngono lah. Kowe sayu pinter sisan. Allah, bapaknya sinten? Bapake aku mulane. Ya wis bapak tak istirahat sik ya. Nggih, Pak, monggo. Pinara sampean? Nggih. Pinara. Wis ngeten iki Mas. Gubuke kula saniki. Nggih mboten napa-napa, Pak. Kabeh niku badhe syukuri dan supaya urip tenang. Wis niki. Yang penting ngeten ya, Pak. Yen udan mboten kudanan, yen panas mboten kepanasan. Nggih, bener Mas. Iki anakku ning ndi Rafa iki? Rafa, Nduk. Iki ana tamu, Nduk. Iki mesti kenal iki. Nggih, Pak, sekedap. Lan cepet iki ana tamu. Mas Kamit? Dis, nunggu sik nunggu. Oh iya. Papa iki sedina suwi ning ndi to, Pak? Ya Allah, kok gak mantuk? Ngene lho, Nduk. Nah, sing golek kerja copet tok kan yo piye lah. Jeneng wong urip butuh mangan, butuh bayar listrik, butuh bayar banyu. Lah terus bapak ora kerja piye? Bapak wingi iki yo kerja. Tapi golek rasa mulung bapak iku wingi. Ya Allah, Sepena Pak. Sampai khawatir. jenenge demi merjuangno anak. Alhamdulillah ning kepethuk Mas Kamit, aku. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Lah apa kowe ning kene? Le. Pengennya aku kowe. Mas, Kene. Mas. Le. Mas. Aja salah paham dhisik, lungguh dhisik. Guru-guru dene aku ditono ning Ora wis. kafe. Lungguh dhisik to, Le. Buane, Mas. Iku ngene lho, Le. Mas Kamit iku rene. Aku mau iku kepethuk Mas Kamit. Bapak iku ngulik gawean. Ning perusahaan kono lho kayu. Lah alhamdulillah sing ngelola perusahaan kayu iku mau Mas Kamit. Bapak diterima ditampa kerja ning kono. Lah berhubung Mas Kamit iki kepengin ngerti gubukku, ya gubuk awake dhewe iki, mulane aku terus rene. Iku mang malah aku dijak mangan kono lho. Ning bakso. Ngono. Mboten Mas. Kenapa-napa, Mas? Mboten ngertos jenengan lho. Ngapunten lho Kamit nggih. Nggih mboten napa-napa. Oh iya, kabare Dewa Mas iki sampun niku ta, sampun nikah ta? Dereng Mas. Jane nggih. Niku arep nikah tapi dereng enten artone. Bila kerjaan iki ngeten iki Mas, pontang-panting golek kerjaan. Niki sampun kantuk kerjaan Mas coba ya. Dik wau nggih nglamar pun penuh sedanten. Urung tok Le. Dereng. Ngeten mawon piye Mas? Kan Bapak antos sakniki semenjak metune Mas Cobek. Ini mboten kagungan pengganti ini. Apa jenengan balik malih teng kafe ini Bapak? Alah, betul usah kula sungkan kalih. Ah jenengan. Wis go, Mas, mboten napa-napa. Mungkin kula sing ngomongke. Yen pancen Mas Cobek iki gelem apa tobat, insyaallah Bapak saged nampa jenengan melih. Apa meneh? Ngeten lho Mas, napa meneh? Jenengan kan sampun pengalaman teng kafe ini Bapak. Wis dangu lah teng niku. Terus nggih otomatis jenengan pengalaman. Kula isin kalih Bu. Bos e. Wis Wis santai. tombo ae Le. Iku menawa iku rezekimu. Jenengan sing ngomong kalih Bapak jenengan. Nggih. Napa sakniki mawon? Jenengan langsung niki kula terke mriko. Dan kula kepengin jenengan kalih Dek Rafa niki
nikah mas, cepet-cepet nikah. Tapi dereng enten artone ya, Mas. Wes, masalah harta itu gampang mas. Insya Allah aku sing danani. Saestu, Mas. Nggih, yang penting jenengan niki saged halal mas, ben supaya tonggo niki boten ngrasani lah mas. Jenenge tonggo kan jenengan ngertos dhewe to. Nggih. Nah, ngeten mawon nggih, kula tak ngetokake Mas Nggih Mas, teng tak kafe. siram riyen buat kabeh Pak Mas. Wis rundino gak atus aku Mas. Nggih. Nah, ngoten kula nyuwun pamit nggih. Nggih. Kula tak ngetokake Mas Sopek niki. Nggih Mas. Rusuh Mas. Mboten napa-napa. Napa nggih? Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hati-hati. Mas, monggo Mas. Hati-hati le ya le. Hati-hati. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ah. Segi koyo ono ae lho ya. Wis, Bapak tak adus. Keikhlasannya, semoga dirimu, semoga langkahmu diiringi oleh rahmatnya. Salatullah salamullah ala toha rasulillah. Salatullah salamullah ala yasin habibillah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sibuk napa mboten Pak jenengan? Ora le. Pak. Lho, lha apa kowe rene nah? Dados ngeten, Pak. Kula mriki diutus Mas Kamit. Lha apa rene sapa sing ngakon Kamit? Kowe iki wis tak pecat. Kuping krungu apa ora? Ya ampun, Pak. Kula. Wis sen ta ora balik rene. Wes, Mas, gini sih, Mas. Pak, pancen bener omongan Mas Sopek. Sing ngangkon mriki Mas Sopek niku kula. Lho lha apa kowe nggo iki le? Gendane iki wis gawe nama baik kafe kowe iki wis tercemar. Dene wis gawe rugi aku. Bocak rene. Nggih, Pak. Kula ngeten ya, kula niku ngertos tipene jenengan. Jenengan nak golek pegawe niku mesti pilih-pilih sing wonge sing jujur lan setia kalih kafe niki ngoten lho. Lah apa iki iki jujur? Nak kula sawang-sawang nggih, Pak. Mas Sopek niki jujuran amanah, Pak. Cuma niki sikape sing sombong kuwi sing gak disenengi, Pak. Kula kepengin, Pak. Jenengan mboten susah-susah golek pegawai meleh. Mboten susah-susah golek manajer meleh. Niki Mas Sopek, Pak, sing pengalaman teng kafe niki. Saking nol Mas Sopek dados manajer niki, Pak. Apa jenengan mboten kepengin, Pak? Golek wong sing bener-bener pengalaman, Pak. Ya wis. Kowe tak kei kesempatan sepisan meneh. Terus, Pak. Tapi eling. Ojo sampai kowe gawe elek nama kafeku meneh. Nggih, Pak. Insya Allah kok Mas Sopek iki bener-bener pengen tobat. Mas Sopek iki pengen memperbaiki masa lalu. Pak, Lah iya nek kowe pancen bener-bener tobat, buktekno kelola kafe iki. Nggih, Pak. Pak iki Mas Sopek jenengan niki mawon langsung teng itu. Ngelola jenengan kon apa to niki ne? Matur suwun Mas Kamit. Nggih. Monggo, Pak. Ya wis hati-hati. Kowe iki mau wis salat asar belum le? Dewe nggak, Pak? Nah, ayo salat sisan. Niku Aku rada. di awis niki ajak misan to. Ya wis saya mengguri nang ora. Alhamdulillah, Pak. Loh, Mas Arif, Duh, kowe Dek, niki sinten, Pak? iki nduk. Iki wong sing wis tega ninggalno kowe ambek bapak waktu bapak isih kere, Nduk. Maksudnya pripun? Iki ku ibu kandungmu.